Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terawa. tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau saya disangoni aku ora tau disangoni. Lho, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaranmu. Beda Pak, Lho, beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku. Nek sangu yo panggah aku to Pak. Dadi ngene jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Dia ngomongane kula anak tonggean. Yo, Ini yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sih lho sik ora percaya takono ibumu lho. Aku ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenang. Ora tak kei ora enak bisa nduk entek resik iso tanya apa-apa iki. Iki lho, karena 10.000 gelem kok. Yakin. Ya sudah kalau gitu kita selama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Sehat. Panestune. Dengan pripun sehat. Sip, sehat fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies si hari, natalis si lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Ah. Nggih. Ini ki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Kuwi rene wis pira? Wah mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih, dek wingi nggih iki wayangan, dek wingi Pak. Ah. Tahun wingi. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Oh. Terus dek wingi anane nggih wayangan. Oh. Ya, nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya iki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, yo enek dalange sing mucuki. Nggih. Yo enek sing nyanyi, campur sari yo ana. Nggih, nggih. Leres loh, Pak. SMK yang seperti ini itu dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh, Pak. Iya. Nggih, benten kali SMK ku, Pak. SMK. Jadi tuangga artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Ya Iya. didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kan kalau sing Ya melambaikan tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah, kayak bener Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar Pak. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Terbudi. Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu luaran gak sido sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah apa? Saged dicicil niki Oh. Santri. Cici. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Oh, koyo nguntabel. Bisa anjir. Kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA jadi kan? sis. Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswa. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak. Ya semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Ya. Ya. Aduh.
Ya. Arep nembang apa? Manut. Nah, ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Nah, ya. Apa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus e. Sing lak dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibajutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono. Ya. Kesok dawuh. Wis monggo genduk niki salindri sing milih lagune. Ya, utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, apa? Bawane manut. Kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbaji Sukron Suwanda. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi tumblek-blek ana kene nduk kan. Ya. Nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Idul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Mas Ruki matur nuwun muga iki ya kepareng streaming. Ya ya nah, bacana. Manong nyun tak terasa senadyan mung srana piranti. Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepengin sampe jago gresik
jagongan ngobrol lawan kowe nduk niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Siap. Diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki Pak. Ya ah. Engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono ah. Kowe nek kersa bakal tak weni kenang-kenangan saka aku no. Ya ah, tandha tresno. Ah, yo terus. Monggo Pak Haji Lukman menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masalah. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PG 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Salindri pun marem. Sampun, sampun puas, Pak. Ampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh, sik arep nganti. Ayo, wis puas kok. Nggih. Kesiwe mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sepat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sepat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, nuwun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Mas, setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh, nggih. Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang iki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen taun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih, nggih. Nuwun rekan nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap piye? Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nah. Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi Ibu. keluarga. Nggih. Nggih. Napa lagu napa nduk Niken kumpul Napa, Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lha kan lintang asmara. Mari nang asmara. Nggih. Badhe dhuwit kali Pak. Nggih, Pak, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Ayo jenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tak kesusu nang Pak ya? Loh, Bapak, ya Allah, Bapak. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakene mawon nggih. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sama ndangan enten balan. Dalange sore mawon ana sing iso duet ora? Ah, Oh, dalange mau saking saking mriki sekolah mriki. Nggih, nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Kaya kudu dilatakne kok. Nggih. Sama Mbak Ji? niki jenengan mboten duwe kali kula saestu, Pak. Sampun napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Ndi mau dalange kok rene munggah rene. Nah. Ya pakaiane wayang, kumu wayangku akeh. Oh, niki Pak, oke. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak, kamera belakang, Pak. Kula Sing moto nih kan. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kali kula. Selfie lho kok ngarep lho lah karo bionya. Aku Pak dipotone mawon. Oh, dipotokne nggih. Ngoten. Nggih. Bu anggap kula siswane nggih Bu nggih. Nggih. Anu wani ora dalange sore mau munggahne wani ora sapa mau jenenge. Ayo. Dalange wau. Ajar kendele. Aku enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo.
Enten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Ah. Sing dalam mau enten pinten, Pak? Sungguh namun siji. Oh, namun tunggal. Namine Mas pinten namine? Ora mau nyanti bocah. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, iki penyemangat. Wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke, jalan anak-anak sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Enak ora wani ora. Iki lho, Pak. Nah iki. Ini dalane SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Ya, iki. Jenengmu sapa to, Gus? Dirli. Sapa? Dirli. Dirli. Dirli Ora sapa? pantes. Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lha napa? Nek dalang iki jenenge kudu sing rada-rada. Nganggo o. Oh, apa meneh Kangkong. Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Kelas piro Cak Bagus? Mas Diri saiki ning kene kelas sekolah? Nggih. Kelas pinten? Kelas kali. Kelas loro. Nggih. Info sing gak apa sampean belajar dalang nembe 2 bulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Iki anu Mas Akbar. Ada sama lagi yang apa Mas? Jadi Nganjuk iki abare nek loro nek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam. Ngono. Nggih. Yo jalan. Kali Bambang Balowo. Bapak Balowo iki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titik ae. Ya, ya. Ayo. Suluk belok Mas Indro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jenenge MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata pas, Ki Purbo Asmara pas, bareng Ki Dalang Dirli. Ganti jenengmu. Ngedoke rego. Lah yo ngedoke rego ae iso larang. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Lho, ai Pramudya. Yo gawe O. Nah, kayak itu. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Oh, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora geketun. Trimo lamun kataman sesari. Lagawa longso sahing Bathara. Ya. Lho, siswa ning SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Jare cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Amin amin. Gelem kok kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ayo, badan kok siap menyawamu iki. Tatap blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintae wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mau Ora. apa? Lah sing mau medeni saka niken ki apa? Wong ayo bocah biasa kaya kowe ya bocah biasa. Sing tak wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae.
Ketenarane Niken Salindri coklo mangsa wong anak arep nyedaki digrip atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono kok? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Nek kecil nek atimu gedhe, iku suwe-suwe gede. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Uli Asmara apa ya? Mas Mara. Siang pantoro. Kok fales to, Pak? Kok fales to? Ora nah gitu. Siang pantoro ratri mongap cipta pukulo. Rak wae wayang lele. Nah, iki kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sekang. Tapi santene pun toto nggih, Pak. Toto. Sopo, Mas? Dirli. Dirli. Apa orangnya Dirli. Ya bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik, semangatmu belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Wah, angger wis ora kok berleren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. Sone dadi dalang kondang aja roh barabi wae ya. Amin. Boleh. Ya, bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Arumik no. Jero-jero to. Salah ngawur. Terus sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nggih. Nah, mulai longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Kok tak warai main dadi maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Turun. Dagangan iki wis apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iku Akbar Handoko. Adoe ra tenan manggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Nek wis dadi dalang kondang aja lali nanggap Niken Salindri. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondomono. Ya, biasa. Nah, saling karo para sinden-sinden. Pak, Apa? iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur, Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan, Pak. Ya, nduk selo ayo nduk, tampil lagi nduk. Nah, Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku mau nek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Iya. Mak Kristiani, selamat hari Natal. The wish on the well, the wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Basilo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus ganti sapa? Diganti Selo Siti. Nek cara mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak iki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan iki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kowe lho. Aku lho kondang nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sopo? Niken Salindri tekek. Ya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. Penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke? Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. No.
Kok nano-nano e kok ta? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Dengan Sayuri dari kecil. Contoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya to, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Kenal, ngerti? Genah, ngerti? Heeh, ngerti. Kayak madhep arene dilek. Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin tak aku nyontoni. Sing apik maksudnya. Biasanya nyontoni iki mending ngakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya. Sing kae wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tak ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah sungguh lho Pak, Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak ya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Orangnya apa nih barang? Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhias ya. Terus ini lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya sudah warai lagu pop ya bunda ya. Berarti warai lagu apa? Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan selesai dari sinden. Di sana kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, Papa. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini sudah dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, alhamdulillah. Selalu Bapak. Ya kalau aku ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatan ning dhuwur iki gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus. Ayang. Coba. Nah. Astagfirullahaladzim, motoku mas kurangin. Mas Agus ya. Iya. Adira? Bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Conono jogetannya dia kan. Tolong kendangannya Mas sing handset Mas. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya dia ya enak ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya ora ngerti. Ora iso keri sian. Tendangannya saya bisa bikin jogetnya masih ngomongin ya Mas ya. Mas Gugu. Halo. Jaipong ae deh kayaknya. Mas Guru. Ya gak aku iki gak Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu masa ya tuwega to. Kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Dok, gede tomo. Pak. Ayo tangane. Mendek. Pokoknya nih buri nih, pokoknya. Ayo tendang. Pengen terkenal kora, pengen bayarannya larang kora, ayo. Tangan untuk mundur. Pokoknya dudit, pokoknya
Lah sing prat-prat-prat-prat mu sapa? Karena tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Kan duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipongnya Mas. Iya. Ya, ya, coba. Semoga sehat selalu panjang umurnya, tambah pintar, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, kayak ngarani Pak, wis nompo Apa? bayaran, Ya. kabeh diparingi ning mamah kabeh ya. Terus semangat terus, jadi sindennya sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep kaya apa ya ono? Apa ae? Oh, apa ya? Saya jaluke. Kayak ono ilmu sing anyar. Betul Pak, ya Allah. Terima kasih Nduk Silo. Nggih. Sehat selalu. Niki Joko. Nduk niki istirahat dulu ya, Iya Nduk. Pak. Oh, niki kok nganti goro-goro. Wah, melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang kok gelem mulih. Oh, ngono.